ing angin kursu bebar wau to wulung-wulung kendang peksi mabur katrajang alas kang rungkut karungkat awit perbawaning Bandayuda Prabu Baladewa mengsah Prabu Hamsadimbaga nalika semanten bawanipun sampun saged kasirnaken Prabu Baladewa mewah nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna nglajengaken jengkar tumuju wonten negari Ngamarta lamun to Cinandra jengkaring Prabu Kresna mewah Prabu Baladewa luwaratan pawekasan pindha wileting tirta saking sak puncaking Ngaldaka kang kinarwasina beting carita nenggih tebih saged kadamel celak saged kadamel tebih awit nunggal panggung siji caritane ewuh kalamun sinarnga nanging kaya bareng angkate kang kinarwasina beting carita nenggih nagari Giri Bajra Prabu Jarasandha nampi biswanipun putra Raden Jayatsena lamun tinun saking Mandrawa yayah prajurit ingkang magut yuda
duwi makandhe duwi loro kandhe jejer tegesipun jejer ingkang angka kalih kang kinareng sinambeting carita nenggih nagari ing Giri Bajra nagari ingkang gawat kaliwat wingit kapati bebasan satu moro satu mati jalma moro keplayeme gopyak barat mangemper-emper ingkang ngrenggane negari dhuwur menapa negari Giri Bajra lah punika jejuluk Prabu Jarasandha Nalendra kagok Gandharwa rikma gimbal den udal-udal den adul-adul dumawah widangan kanan mewah kiring Prabu Jarasandha lenggah mungbing pandhapi wewangunan kasangganing para nayaka praja ing kepareng mangarsa nggih punika putra dalem kekasih Raden Jayatsena mengkeraken piswanipun perjineman Kala Jagul Dara kasambung bungur piswanipun Sangya para prajurit bala manungsa inggih bala Gandharwa Handhir piswanira dening pangurahan Jawi nang kaya banyu nang kaya watu Prabu Jarasandha dereng kepareng mijil pangandika dupi molat piswanipun ingkang putra Raden Jayatsena arep mendaya mangkono cipta rengganira kang dereng kawijil ing lesan Jumangkah anggrus sesumbar lindu geter-pater kang bumi gonjing gumaluduk guntur ketuk guroreh goro-goro pindho belah bumi gunung manggut-manggut goro mawalian
Wis tungkara jagat manik raja dewaku ya bandaku ya donyaku dhewe. Uye. Ora mengko to putrane ingsun wong bagus, putraku wong Jenthara Jayatsena. Kula nuwun paring pangandika ngadhawuh Kanjeng Rama. Padha kanthi raharja ngadhep ana ngarsanipun Rama Nggih Jayatsena. Pangestunipun Kang Rama kasembuh pengayomanipun Wang Widiwasa. Lulus raharja kajang saking punika sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk mangandhap padha pawantu-wantu. Hei nun. Ya banget panarimaku nggih Jayatsena jeneng para ngatur gebek liwat. Prayoga lho dhisik nggon mengadhep kados sampun boten kirang prayogi. Paman perjineman semono uga kanthi raharja ngunmu sowan paman perjineman. Oh latala. Om Titiwang Kalolodra Mas Patik Raja Dewaku. Dat katedha manglingga murda dipinampi sabdanipun ingkang sinuwun. Sowan kula lulus raharja kacawingking saking menika klono-non. Kula ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk mangandhap padha klono-non. Ya tak tampa paman perjineman prayoga lho dhisik nggon kadhep. Kula nuwun inggih kados sampun boten kirang prayogi. Bali ana ngarsane anakku wong bagus, anakku wong Jenthara Jayatsena. Kula nuwun inggih kados paring pangandika ngadhawuh Kanjeng Rama. Mulane kalenggan iki jeneng Purbabasan adoh sunawe supaya cedhak tansaya sun mraketake kaya ndak rangkul-rangkula. Amarga senajan to negara Giribajra akeh para gegedhug ingkang rawise sak kepel sisih godhek woh simbar jojo. Para prajurit ing digdaya sena matine nanging pandugaku. Ora ana sing kena tak jak ngembat watang awutung ngejum gumbala ruwet gejaba mung jeneng para nggir. Kula nuwun inggih Kanjeng Rama. Nanging kalenggan iki pun Rama ora sumedya menggalih babagan ubeng ing ring negara sing bakal ingsun penggalih babagan pribadi. Kanjeng Rama menggalih menapa? Anggonku bakal manembah karo Sang Hyang Kala. Bakal mingsungsungake bekakak ratus-atus cacahe. Kalenggar iki pun Rama wis kelakon ngunjara 195 cacahe. Sing bakal tak nggo gawe genep pun Rama wis utusan Yai Prabu Hamsa Dimbaka supaya mrepeki ana Klesanpura Kumbina Prabu Setyajid Bismaka Dwarawati Prabu Kresna Mandura Prabu Baladewa lan Prabu Puntadewa. Yen kelakon pun Rama bekakak ratus-atus pun Rama bakal dadi ratu ing negara Giribajra winong wong dening Bathara. Besok lamun to pun Rama wis lareh keprabon genti kowe Jayatsena jemeneng ratu negara Giribajra. Kepriye muga saka panemumu? Waduh Kanjeng Rama, manawi saking manggih kula makartinipun Kanjeng Rama menika wau sampun nalisir saking bebener. Kanjeng Rama badhe nglajengaken kamukten nanging kamuktenipun Kanjeng Rama mangke ancik-ancik bathange ratus-atus. Kula mboten sarujuk malah keparenga 109 gangsal ingkang wonten ing Pakunjaran keparenga lajeng dipun uwali kemawon. Keparenga Kanjeng Rama rumaos lepat nyuwun pangaksama wonten ngarsaning Bathara. Awit menawi tiyang dipun wastani luput menika dereng saged dipun wastani tiyang ala.
ingkang dipun mestani tiyang ala kuwi wong luput. Ning nek ana sing ndunungke lupute malah cok ndumuk luputing liyan. Mula saking menika Kanjeng Rama keparenga Kanjeng Rama enget makartipun Kanjeng Rama menika sampun nalisir saking bebener. Kepiye? Juweh nyruweteh mejang kaya pendhita mejang karo murid tak anggap aku muridmu ya. Kanjeng Rama, kula menika namung caos penget. Menawi makartinipun Kanjeng Rama menika lepat. Kanjeng Rama ngunjara ratu sangang dasa gangsal. Kamuktenipun kula bincang jemeneng ratu, kula jemeneng ratu mukti nanging ancik-ancik bathange ratus-atus negara. Kepareng wenggal dipun walike mawon Kanjeng Rama. Jaja muntapindha kinetap netra kocak ngundarandir kumedhut padoning lathi om kerot-kerot kanang waja sumengko jojo bang mawingo wingo menungsa titise jajalan spanuk-spanuk iblis setan pengawak menungsa tak rewangi aku ku njara 195 kanggo muktene kowe Ger Prabu Jayatsena. Nanging dumadakan kok malah mulang karo wong tuwa. Yen kowe ora manut karo wong tuwa, ilang-ilangan dosa saji minggat saka kiri bojrot trun kowe. Sinuwun keparenga ngracut dukanipun nglono-lono. Jayatsena nggugu karepe dhewe. Nanging bareng Jayatsena oncat saka palengguhan ngrumangsa kelangan aku. Perjineman lono-lonon. Tututana Jayatsena. Yen kena tak prenggake becik supaya bali. Menawi berguguk ngutha waton budhata tanpa ratu. Purba wis tak pasrahke kowe yen perlu paten ana. Trawaca dawuhipun Kanjeng Diwaji nyuwun tambahing pangestu. Bujung ingkang putra Raden Jayatsena. Lelungsen tak bakali puji rayu ngayomi langkung jantramu perjineman. yen aku lungguh ana Giribajra rong tanwurum aku bakal diluputke dening Kanjeng Rama. Luwih becik aku ngoncati. Aku bakal ngoncati saka Giribajra. Wah, Angger Jayatsena klaturke Angger Jayatsena. Sayo. Wah.
Jumangkahang grusru sesumbar Gumaludu guntur ketup guroreh goro-goro